Sugeng ngenjang Bapak Ibu ingkang kinasih wonten kersanipun Gusti Yesus. Pareng kawula badhe ngaturaken pawartos pasamuan Minggu tanggal 26 September 2021. Ingkang sepindah bab pakembalan pandonga wanci enjang. Pakembalan pandonga wanci enjang kalaksanakaken saben dinten Rebo tabuh gangsal dumugi gangsal 3 dasa lan kangge wulan Oktober taun 2021 ginaken basa Jawi lan kalaksanakaken kanthi cara online. Pramila renungan utawi khotbah dipun kintu wonten ing link YouTube salebeting grup WA Info GKC. Angka kalih bab pangibadah minggu. Ngaturi priksa bilih amargi pandemi COVID-19 ingkang dumugi wekdal menika dereng lerem. Pramila kagem sawetawis wekdal pangibadah minggu ingkang kalaksanakaken sacara langsung utawi tatap muka kanthi kapasitas 170 kursi dene kagem warga pasamuan sanesipun kaaturan nindaki pangibadah sacara online ing saben minggu tabuh 7 ingkang kakintu wonten ing link YouTube. Kangge kalih minggu kepengker taksih kathah kursi ingkang kosong mugi terdoso ing pamriksa. Angka 3 bab katekisasi baptisidi. Katekisasi baptisidi kalaksanakan saben dinten Sabtu tabuh 17 utawi jam gangsal sonten wonten ing konsistori gereja induk. Katur dumateng warga pasamuan ingkang ngersakaken paladosan menika kasuwun rawuhipun. Ingkang ngoko sekawan bab tetepan lan berkahan nikah. Tetepan lan berkah nikah kagem sederek Satria Deni Irawan, putra saking Bapak Prabowo Tri W lan Ibu Rahayu Puji almarhum penambungan kalian sederek Etika Rosana putri saking Bapak Cornelius Heru S almarhum lan Ibu Murnia warga pasamuan GKJ Bangsa badhe kalaksanakaken ing dinten Sabtu tanggal 9 Oktober 2021 tabus dosa waktu Indonesia Barat ing GKJ Bangsa Banyumas kasuwun panyengkuyung ing pantungo sedaya warga pasamuan ingkang angka gangsal bab gilir gumantosing warga pradoto. Ngaturi priksa bilih wonten warga pradoto ingkang sampun titi wancinipun lereh nggih menika ingkang sepindah Bapak Amri Triyono kelompok kota ingkang badhe ngentosi dereng wonten usulan. Angka kalih Ibu Ana Kristanti Bojonegara sampun setunggal periode namung setunggal periode dados dereng wonten usulan. Angka 3 Bapak Andri Suprianto Prosari ugi dereng wonten usulan. Bapak Joko Sep Tias Budi penambungan dereng wonten usulan. Ibu Dwi Purwastri Kedung Menjangan nembe setunggal periode. Bapak Irman Yulianto penambungan dereng wonten usulan. Ratna Dwi Ansari Muntang nembe setunggal periode. Bapak Slamet Suwono Bojonegara sampun wonten calonipun inggih menika Bapak Tugiana. Ingkang pungkasan Ibu Surati saking Muntang ugi dereng wonten usulan. Kasuwun dumateng warga jajar saketo nyawisaken calon ingkang badhe ngentosi kalenggahan menika. Ingkang salajengipun bab pisungsung tanggal 19 dumugi selangkung September 2021 pisungsung minggu saking induk setunggal yuto 1.000 rupiah pisungsung sanes-sanes kali yuto 630.000 rupiah pisungsung baptis kali yuto 1.000 rupiah pisungsung NN kali 100.000 rupiah pisungsung NN kali 100.000 rupiah gunggung 6.800.000 rupiah pisungsung kartu wulanan gunggung 7.000
Rp200.000. Bisungsung kagem pembangunan pepantan Muntang, gunggung kawan yuto gangsal Rp100.000. Mekaten pawartos ing pasamuan sugeng derek pangibadah Gusti merkahi. Pasang menikam pun tersenyati ning Gusti, pangibadah kita menikah sakit lumampah awet berkah lan pitulunganipun Gusti Allah ingkang sampun nitaken langit lan bumi. Seramat lantan termerahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing para sedherek sedaya wonten ing panjenengan ugi katuran sami lenggah malih. Pasamuan ingkang kinasih, anggen kita sami makempal tinalesan srana walsan saking Jabur 6 ayat ingkang kalih mekaten suraosipun. Podong itu ngau kagem sang Yehuwa, luhurno asmane, peparingane karahayon iku wartakno ing sadino dino. Para saderek, semonggo kita sami ngaturaken pamuji, syukur srono pamujining KPC Ongko 3, podo setunggalan sekawan. Allah mbabarken kuasanyo. Oh,
pertemuan kagunganipun Gusti, saben-saben kita ngraos-ngraosaken pangandikanipun Gusti. Estunipun kanthi andhap asor kita nelakaken mana. Ngakeni bilih dereng saged nindakaken. Pramila monggo kita ngunjukaken pandonga pangakening dosa. Monggo kula dereaken. Allah kesuwargan kepareng kawula sesarengan sowan ing ngarsanipun paduka. Kanthi pangaken bilih paduka inggih pangen ingkang sejatos. Ingkang tansah nuntun gesang kawula. Ingkang jagi lan ngamping-ampingi kawula nalika kawula ngadepi bebaya. Duh Gusti, ing wanci menika kawula estu ngaturaken panuwun awit sih lan pangrimat paduka. Menapa malih wonten ing satengahing kahanan ingkang awrat kados pagebluk menika. Gusti, ing pangajeng paduka kawula rumaosi bilih anggen kawula ndedonga menika mboten beto kawontenan gesang kawula ingkang suci kados dene paduka. Ananging malah anggenipun kawula sowan, kawula nganteni gesang kawula ingkang kebak ing kadurakan kawula. Ingkang paduka inggih mirsani lumantar patrap gesang kawula sedinten-dinten, lumantar pangucap kawula, menapa malih ing pamanggih kawula. Saestu mboten dados renonipun paduka inggih sesami kawula. Pramila Gusti, awit cacat kuciwaning gesang kawula ingkang kados mekaten, wonten ing ngarsanipun paduka, keparunga kawula nyadong pangapunten ingkang saking paduka. Awit paduka ingkang kagungan pangwaos kangge ngresiki kawula babar pisan saking dosa lan kadurakan kawula. Binerkahono pangibadah menika saking wiwitan dumugi pungkasan. Inggih pangibadah wonten gedung gereja menika lan ugi wonten panggenipun pasamuan piyambak-piyambak. Menika kawula ing ngarsanipun paduka Gusti, kawula pasrahaken gesang kawula temahan ing samangke kelayan pangapunten paduka. Kawula badhe pinanggih sembada wonten ing ngarsanipun paduka. Pandonga menika kawula unjukaken linambaran raos pitados kawula ing asma Gusti kawula Sang Kristus Yesus. Amin. Pasamuan katuran sami jumeneng. Sami nampen ana pawarta sing sih rahmat. Gusti Yesus tumuli ngendika marang para sekabate. Satemene pituturku marang kowe yen wong sugih iki angel banget bisane lumebu ing kraton ing swarga. Sepisan kas pituturku marang kowe, luwih gampang unta lumebu ing bolonganing dom tinimbang wong sugih lumebu ing kraton ing Allah. Para sekabate bareng krungu kang kaya mengkono iku, padha banget anglengsing atine sarta padha ngunandika. Yen mengkono iku, sapa ta sing bisa oleh karahayun? Gusti Yesus banjur mandeng para sekabat sarta ngendika, tumraping manungsa bab iku mokal, nanging mungguing Allah samubarang kabeh bisa kelakon. Matius 19 ayat 23 ngantos dumugi 26. Mekaten pawartosih rahmat saking Gusti. Sesarengan kita sami suka bingah awit sih rahmatipun Gusti Allah. Seron rupening kidung KPJ 203. 203 kita rupayakan podos pisan lanongko 3. Rahayu kang utama lakune.
Tuhan lenggah malih. Sarengan kita badhe ngraos-raosaken dawuh pangantikanipun Gusti, namung satiripun sumangga kita merak sowan wonten ngarsanipun wonten ing salebeting pandonga kita ndedonga. Enjing menika kawula paduka paring kegiatan anggen kawula sarengan badhe lumebet wonten ing gesang kawula pribadi mboko pribadi. Paduka ugi ingkang sampun kepareng nuntun lampah kawula saking griya peparing paduka ngantos dumugi papan pangabekti menika kanthi wilujeng. Lan samangke kawula pengin keros-kerosaken dawuh pangandika paduka doa Allah. Mugi paduka piyambak ingkang wengani kontening patos kawula mripating manah kawula nyumerepi kekeran paduka ingkang agung tumrap kawula lan kawula sumadyo ngelampahi sedaya perkawis wonten ing gesang patintenan. Dene abdi paduka ingkang paduka patah nglontaken dawuh pangandika enjing menika paduka piyambak ingkang kepareng ngagemi lan lambenipun temah menapa ingkang kawedhar namung dawuh pangandika paduka kemon ingkang saged kawula estuaken sesarengan. Nyuwun mugi Sang Roh Suci tumedhak wonten ing satengah-tengah kawula ngeropi lan ugi nguwaosi kawula sedaya. Matur nuwun dhumateng Gusti. Namo wonten ngarsa dalem Gusti kawula Yesus Kristus pandonga menika sarengan kawula njukaken. Amin. Ibu bapak para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, enjing menika kita badhe nyinaoni dawuh pangandika ingkang sinerat wonten ing Markus 9. Markus 9 ayatipun 38 ngantos dumugi 50. Wonten perikop cacah kalih. Perikop sepisan kang ora nyulayani iku ngrojongi lan bab sesandungan. Markus 9 ayatipun 38 ngantos dumugi 50 mekaten. Yukanan matur marang Gusti Yesus, Guru, kawula sami sumerep tiyang ingkang sanes golongan kawula nundung setan atas asma paduka. Lajeng kawula awisi amargi sanes golongan kawula sedaya. Nanging parung wangsulane Gusti Yesus, aja kok penging. Awit ora ana wong kang nindakake mujizat atas jenengku banjur ngolo-olo aku. Sing sapa ora nyulayani kita dadi ngrojongi kita. Aku pitutur marang kowe satemene sing sapa aweh ngombe marang kowe banyu secangkir marga kowe iku pendereke Sang Kristus iku mesti bakal tampa ganjaran. Sing sapa dadi sandungan tumrap para cilik kang padha pracaya iki iku luwe becik menawa dikalungono watu panggilingan lan dicemplungno ing segoro. Sarta menawa tanganmu dadi sandungan tumrap kowe ketoken. Amarga luwe becik kowe lumebu ing urip kelawan kutung ketimbang genep tanganmu nanging dibuang menyang ing neraka ing geni kang ora kena disirep. Kang singgate ora mati lan ora kasirep genine. Lan menawa sikilmu dadi sandungan tumrap kowe ketoken. Awit luwe becik kowe lumebu ing urip kelawan buntung ketimbang karo ganep sikilmu nanging kacemplungake ing neraka. Kang singgate ora mati lan ora kasirep genine. Lan menawa mripatmu dadi sandungan cupleken. Awit luwe becik kowe lumebu ing kratone ngalah kelawan pece ketimbang karo genep mripatmu nanging kacemplungake neraka kang singgate ora mati lan genine ora kasirep. Awit saben wong bakal dibumboni geni. Uyah iku pancen gedhe paedae nanging menawa ilang asine kang kagawa mulih kang kagawe mulihake rasane apa? Kowe padha tansah duwe uyah ana ing batinmu lan padha tansah rukuna. Semanten pamos kula lan ingkang rayu saben kita ingkang pro nampi dawuh pangandikanipun Gusti nedya dipun lampahi wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Hallelujah.
Sugeng enjing Ibu Bapak Proserek. Kita ngrasaken kepingahan menawi Gusti Allah piyambak ingkang reksa lan ugi tansah paring pitulung dhateng kita. Temah kita tasih dipun keparengaken ngawontenaken pangibadah wekdal menika. Senadyan to sekolahan katutup malih ning pangibadah, mugi-mugi berharap tidak ditutup. Nggih, Ibu Bapak para sherek ingkang dipun tresnani ing Gusti, enjing menika kita badhe ngros-rosaken pangandika wau kanthi jejer pamuji dhateng Allah ingkang milujengaken. Pamuji dhateng Allah ingkang milujengaken. Para sherek ingkang dipun tresnani ing Gusti, kadang menika namung kadang. Kula panjenengan menika mboten sadar yen saben-saben ngawontenaken pangibadah saya wonten ing papan ngriki, saya nalika kula panjenengan ngawontenaken wonten griya pakempalan pandonga utawi pangibadah-pangibadah mirunggan. Sejatosipun ing ngriku kula panjenengan tansah kemutaken bab kawilujengan peparingipun Gusti Allah. Yen kita ndeliti wonten ing Jabur 121 padanipun 8. Jabur 121 padanipun 8. Ing ngriku wonten tembung pitulungan kita iku ana ing asmane Sang Yehuwa kang nitahake langit lan bumi. Pitulungan kita iku ingkang saben-saben kaangge fatum utawi pengakuan. Pertolongan kita itu adalah di dalam nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Pertolongan kita saben-saben kula mireng, kula panjenengan mireng menika. Lan menika ateges kula panjenengan menika dipun emutaken bab pitulunganipun Gusti Allah. Ingkang pinangkanipun saking Gusti Allah piyambak. Dede awet saking kegiatan kula panjenengan, kepinteran kula panjenengan, menapa ingkang kula panjenengan darbei, menapa ingkang kula panjenengan gadai. Lah yen wonten ing pangibadah minggu pungkasan panci lajeng dipun modifikasi tembungipun, lajeng pangibadah kita menika saged lumampah awit berkah lan pitulunganipun Gusti Allah. Yen kula panjenengan ngantos wekdal menika tasih dipun keparengaken ngibadah, kula panjenengan tasih dipun keparengaken ambegan, dipun keparengaken ngelampai gesang peparingipun, menika namung awit pitulunganipun Gusti Allah pribadi. Lan tentu ginge mutaken dhateng kula lan panjenengan bilih menungsa menika sejatosipun ringkih, boten gadahi daya babar pisan ngewahi kawontenaning gesang. Gusti Yesus wonten ing Matius ugi ngemutaken, sekilan kemon kula panjenengan boten saged mewahi gesang kita. Damel panjanging umur boten saged. Senadyan to satosipun Gusti Allah ugi ngeparengaken kula panjenengan gadahi usaha ben sehat gowes. Leres nggih? Ben setu gowes. Minggu yen ngleresi boten ngibadah nggih gowes. Supaya napa? Supaya sehat. Yen saged nedhanipun sabu-sabu, sayur buah ben napa ben sehat. Ning tibaipun kadang kala awet sedaya perkawis menika pinangkanipun saking Gusti Allah. Wingi wonten kanca ingkang rumiyin mlebet wonten Bimas Kristen Banyumas, Mas Edo, gowes ben apa ben sehat, ben umure dawa, ben ora kena Covid. Dumugi mojo songo mboyo lali istirahat bablas. Karpe bilung, karpe menungso, ning kados pundi kersanipun Gusti Allah tumrap gesang kula lan panjenengan. Nedhaken ugi bilih Gusti Allah menika maha kuwaos.
Gusti Allah saged dados andel-andel tumrap gesanging manungsa. Yen Gusti Allah ugi kagungan panguwas nitahaken langit bumi saisenipun, tentu ugi kagungan perkawis-perkawis ingkang saged paring pitulung dhateng kula lan panjenengan. Antem tu menapa ingkang sinerat wonten ing Jabur 125 ingkang mestinipun katujaken dhateng bangsa Israel, ugi katujaken dhateng kula lan panjenengan saben wekdal mesti kemawon. Lan perkawis ingkang boten beda tebih ugi kemutaken dhateng bangsa Israel. Nalika bangsa Israel dipun namataken wonten ing pangentasan kalih dosa ayatipun kalih ingkang dados sedoso perkawis ingkang sinerat dening Nabi Musa. Ingsun iki Yahweh Gusti Allahira kang wus ngentasake sira saka ing tanah Mesir ing tanah pangawulan. Menika dados undang-undang tumrap gesangipun bangsa Israel. Declaration of Independence. Wonten pambuka, wonten batang tubuh, wonten penjelasan. Menika pambukanipun. Bangsa Israel tansah kemutaken saged medal saking Mesir tanah pangawulan. Menika mboten awet saking pinteripun lantipipun Musa. Wong Musa menika mboten saged genak guneman kok. Tiyangipun introvert kok. Pemalu. Yen ngantos saged sowan Firaun menika awet saking pitulunganipun Gusti Allah. Yen ngantos saged medal lan nyebrang teberau menika ugi pitulunganipun Gusti Allah. Para sherek ingkang dipun tresnani dening Gusti. Tentu kemawon menika ugi ingkang dados intining salah setunggaling kapitadosan kula lan panjenengan bab kawilujengan. Menungso wilujeng, menungso kapitulungan awit peparingipun Gusti Allah. Sola gracia. Jangkepipun kawilujengan kita menika awit peparing, kanugrahan, kabegjan. Boten sah dadak tumbas. Boten sah dadak ngamal. Dados sampun wonten pemikiran yang aku neng gereja setahun 52 terus dipun tambahi dadi 100 pinten nggih mboten milujengaken yen kula panjenengan mboten kanthi manah ingkang tulus ikhlas. Neng gereja kan jangkai yang saka bojong pirang langkah apa meneh saka Kutasari. Kutasari nyegat angkot suwe mudune rakyat, saka rakyat mlaku tekan gereja, mulie padha, berkahe mesti luwih akeh. Amargi amal. Mboten awit amal kula lan panjenengan. Ugi sampun ngantos wonten pemikiran yen persembahanku pisungsungku gedhe ketimbang sing liyane aku mesti selamat. Wong sing jenenge selamat dereng karuan selamat kok. Namung awit kanugrahan, namung awit peparing sola gracia. Namung saking Sang Kristus didis tiang sanes, didis sesembahan sanes, sola Kristo. Awit kadang kula ugi wonten pemanggih bilih kula panjenengan menika saged wilujeng. Yen kula panjenengan gadahi keris. Pinten-pinten kepengker dipun rembak wonten on the spot. Yen kula panjenengan gadahi kasekten. Malah matine suwe. Disiksa kahanan. Namung saking Sang Kristus, sola Kristo. Katampi kanthi pengandel. Mboten sandadak njlimet takon Gusti Yesus, oh menungso Gusti Allah dadi menungso isane kepiye? Mboten perlu.
awit panci Gusti Allah kaguhan panguwaos. Yen kaguhan panguwaos mboten sisah, mboten sah diragukan kemampuannya. Sola fide. Lan sumbering pangertosan namung saking kitab suci. Sola scriptura. Lan saking menika para sherek, lajeng menapa ingkang kedah kula panjenengan lampahi? Kula panjenengan tindakaken. Jejer kita, ira-iran kita wekdal menika pamuji dhateng Allah ingkang milujengaken. Yen Gusti Allah sampun Gusti Allah sampun paring pitulung dhateng kula panjenengan, sampun berkahi kula panjenengan, maringi kegiatan kesehatan ngantos dumugi sepriki. Kula panjenengan tasih kasagetaken napa? Menghirup oksigen dengan gratisan saben dintenipun. Mboten sandadak tumbas. Menika awit pitulunganipun Gusti, pramila kula panjenengan kadhawuhan tansah dipun emetaken. Ayo atur panuwun. Monggo sami atur panuwun wonten ngarsanipun Gusti Allah srana menapa? Srana pamuji. Lajeng wujudipun kados menapa? Wujudipun kados menawi enjing menika temtu kemawon kita dipun wengkoni, dipun rangkani dening ayat-ayat kita saking Markus 9 ayatipun 38 ngantos dumugi 50. Wow. Menika ingkang kedah kula panjenengan lampahi. Intinipun menapa ingkang sepisan para sherek? Kula panjenengan kadhawuhan kanthi raos syukur mboten sah meri dateng tiang sanes. Yen Gusti Allah maringi kesagetan dateng tiang sanes ingkang beda golongan dateng kula lan panjenengan, mboten rasa dirembuk. Gusti Allah menika kagungan hak prerogatif. Langkung-langkung yen kula panjenengan ngimuti menapa ingkang kaserat wonten ing ayat 38. Sajak-sajakipun para siswa, para murid menika meri ngaten lho. Penginipun yen Gusti Allah menika paring kanugrahan, paring kesagetan, ya aku wae wong liya kok ora sah diparingi. Ben aku dhewe sing pinter, wong liya bodho ya karep-karepe. Lah jebul Gusti Yesus aja kok penging awit ora ana wong kang nindakake mukjizat atas jenengku banjur ngolo-olo aku. Lan tentu perkawis-perkawis mboten namung bab nyarasaken ngusir setan. Kathah perkawis ingkang kadang kala kula panjenengan meri. Wong kok ora percaya karo Gusti Yesus, pintere ora karuan, sugih ora karuan, aku sing percaya karo Gusti Yesus malah melarat, utangnya akeh. Pun mboten sah meri. Berkahipun Gusti Allah menika tentu lumintu tumrap kula panjenengan ingkang sami pitados dhateng sih katresnanipun ingkang kalih para sherek. Mboten sah egois. Awit kados pundi kemawon sehatosipun kawilujenganipun Gusti Allah menika dipun paringaken mboten namung dhateng kula lan panjenengan. Ananging dhateng jagat. Sing ngotak-ngotak niku ora awake dhewe to. Yukanan 3:16 menika ungelipun sak jagat. Sing sapa percaya marang aku mboten wonten seratan wong Purbalingga sing percaya karo aku. Jagat kok. Tegesinten kemawon saged mitadosi Gusti Yesus kanthi cara caranipun piyambak-piyambak tentu kemawon. Gih panci wonten trep-trepan wonten cak-cakanipun yen percaya karo Gusti Yesus ya tandane kudu dibaptis ngaten. Nek yen ngantos Gusti Yesus Gusti Allah ugi paring kawulujengan dateng tiang sanes nggih mboten sah egois. Wong panci kula panjenengan menika kadhawuhan wonten jagat menika kadhawuhan ngiyaraken babaraken sih katresnanipun Gusti kok. Yen ngantos tiang sanes nampeni kawulujengan sampun sakmestenipun. Menika ingkang pinanggih wonten ing ayatipun 38 ngantos 41. Lan ingkang salajengipun ingkang angka 3 temtu kemawon. Kula panjenengan kanthi raos syukur kanthi pamuji yen pitados sampun setengah-setengah.
Ayatipun kawan dosa kalih ngantos dumugi 50. Yen pitados sampun gampil dipun sasaraken. Langkung-langkung yen kula panjenengan liti wonten ing satengahing gesang kula lan panjenengan kathah perkawis ingkang kadang kala ndamel kula panjenengan mika iya logis ya. Yen aku percaya karo kae kayane iya lho. Urip kula luwih apik, luwih gampang, luwih kepenak ndang mari. Gampil sangat kula dipun kula panjenengan pun sasaraken. Mila wonten tembung hiperbolik yang disangatkan. Napa lajeng Gusti Yesus ngersakaken tangan kula panjenengan kudung supadesipun kethok. Menapa Gusti Allah Gusti Yesus ugi ngersakaken suku kula panjenengan ugi dipun kethok. Mripat kula panjenengan pun cuplek. Gusti Yesus namung pengin ngemotaken. Yen percaya ya percaya 100%. Sampun ngantos setengah-setengah. Amargi yang setengah-setengah niku mboten penak. Separuh mlebu swarga, separuh mlebu neraka mboten penak. Sing dhuwur isi, sing ngisor panase luar biasa. Yen pengin kesasar nggih kesasar sisan gawe. Mlebu neraka niku 100% saka dhuwur nganti tekan ngisor panase rata. Ning yen pengin mlebu swarga nggih mlebu swarga sisan gawe sak awak niku dadi kepenak kabeh isis. Menika ingkang pun kersakaken Gusti. Temah gesang kula lan panjenengan ugi migunani mboten namung tumrap kita nanging ugi tumrap tiang sanes. Uyah iku pancen gedhe paedahe nanging menawa ilang asine kang kagawe mulihake rasane apa. Kanthi raos syukur kanthi pamuji kula panjenengan menika kadhawon dados sarem. Mboten ben kula panjenengan menika ngasini wong liya ning gawe rasa senadyan to mung sak prit ning tibake anggere nganggo uyah niku enak tambah enak paling mboten. Lah wonten ing satengah masyarakat kula panjenengan ugi kadawan mekaten. Rasane ora asin ora ning krasa enak. Dados berkah tumrap sesami. Kowe padha tansah duwe uyah ana ing batinmu lan padha tansah rukun. Ingkang pungkasan temtukan diraos bingah. Atur panuwun kita gesang rukun wonten ing salebeting pitepungan. Mboten namung tumrap pasamon KKJ Purbalingga. Ananging nalika kula panjenengan kadhawuhan medal saking gedung gereja menika kula panjenengan gesang wonten ing satengahing masyarakat ing ngriku tentu kula panjenengan ugi kadhawuhan tansah rukun andon rukun dateng sesami lan wonten ing satengahing panandang ingkang tasih kula panjenengan raosaken sampun ngantos kula panjenengan kendu ing kapitadosan sang saya bakoh sang saya kiyat sang saya ngoyot sang saya nyekrup wonten ngarsanipun Gusti Allah pribadi. Amin. Gusti berkahi kita. Wekdal ningkang nggih kita. Wekdal ning purno. Pasamuan kalturan jumeneng. Sesarengan kalian umat pitados ing salumahing bumi, sumangga kita sami ngenggalaken kapitadosan kita, srana ngucapaken syahadat kaliwelas inggih menika pengaken pitados rasuli. Kawula pitados teng Allah Sang Rama, ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kalian bumi, inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang anting Gusti kawula, ingkang kabobotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maria. Ingkang nandang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib lampahi seda lajeng kasarayaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan ing dinten dengan bumi kwali saking antawisipun tiyang beja lajeng sumengko dhateng ing swarga pinara wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa
Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Rong Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal inggih suci sarta radin. Inggih patunggalipun para suci. Menapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Pasamuan katuran lenggah. Sarengan kita ngunjakan pantungo, pantungo sahabat kita, kita ntetungo. Duyu halah romo sembahan kawula ingkang adhampar wonten keraton ing swarga mulya solanggeng. Ngaturakan pamuji syukur wonten ngarsa paduka, menawi wekdal menika paduka tasih nyarengi anggen kawula sami gesang wonten ing alam madya menika. Ngaturakan panuwun awit kegiatan panglipur ingkang tansah kawula raosaken. Ngaturaken panuwun awit pasedherekan ingkang tasih rumaket wonten ing antawis kawula. Mboten namung warganing pasaman ugi warganing masyarakat Purbalingga ngriki. Lan sisihipun menika dhumateng Gusti tasih nyuwun berkah tumrap kawontenanipun sanak sedherek kawula ingkang sami ringkih sekeng tanpa daya. Ingkang tansah nyadhang kegiatan kasampurnaning gesangipun ugi pemulihan tumrap kasarasanipun. Mugi paduka piyambak ingkang tumedhak rawuh wonten ing satengah-tengahing gesangipun para sanak sedherek kawula. Ingkang saweg nandhang kasisahan, nandhang sakit, nandhang karupetan, nandhang kadukan. Gusti paduka piyambak ingkang maringi pitulung, maringi tentrem rahayu dhateng kawula sedaya. Masrahaken ugi brait-brait Kristen ingkang paduka papanaken wonten ing Purbalingga sakyo tengenipun. Ugi brait-brait Kristen, brait ing anak-anak kawula ingkang mapan wonten ing Purbalingga ugi mapan wonten ing papan sanes. Paduka ingkang nucayaken gesanging brayat wau, paduka nyagetaken gulawentah beratipun lan nyekapi kabetaning beratipun. Mugi anak-anak ing pasamon ugi paduka sembadani menapa ingkang dados pasambat panyunanipun wonten ngarsa paduka. Langkung-langkung anggenipun sami ngadepi pasinaunipun. Ingkang sami ngupoyo pedamelan, paduka berkai, paduka tunggil, paduka santosaaken. Temah rancangan paduka estu dumadi wonten ing gesange anak-anak ing pasamuan. Kawula kinetunga tumra pasaman paduka wonten ing pundi-pundi papan. Langkung-langkung pasamuan Purbalingga. Paduka saketaken dados berkah tumrap masyarakat Purbalingga. Ananging ugi tumrap pasamuan-pasamuan sanes. Ingkang paduka papanaken wonten ing sinode GKJ. Kawula ngraosaken kabingahan menawi ngantos wekdal menika paduka tasih ngeparengaken kawula sami ngabekti. Lan paduka ugi nunggil kawula anggen kawula sami ngabaraken giyaraken sih katresnan paduka dhateng jagat menika. Kesanging bangsa lan gari kawula wonten wewengkon ing asta paduka lan kawula pitados bilih paduka piyambak ingkang campur asta. Temah pemerintahing bangsa kawula saged nindakaken perkawis ingkang sembada wonten ngarsa paduka piyambak. Injing menika kawula sami ngaturaken pisungsung. Sepinten ingkang saged kawula ataraken menika ingkang paling sae wonten ing gesang kawula. Sumangga dhumateng Gusti paduka piyambak ingkang nucaaken pisungsung kawula. Temah murakapi tumrap pasaman paduka ing papan ngriki ananging ugi saged nguluri menapa ingkang dados kapetaning para sanak sedherek sanesipun. Kawula ugi sekedhap malih mengkeraken papan menika. Mugi anggen kawula sami lumebet wonten ing gesanging jagat. Paduka nyagetaken kawula nindakaken sedaya perkawis kanthi sae lan paduka ugi ingkang tansah nguwasi kawula srana roh paduka ingkang suci. Lan anggen kawula sami ngabekti ugi nyuwun berkah cara mirungga tumrap gesang kawula pribadi mbawa pribadi. Mugi paduka nilingaken menapa ingkang dados pasambat kawula duh Allah. Menika safat-safat kawula ingkang kawula teraken. Wonten ngarsa paduka landhesan putra paduka ingkang kasih. Nggih juru pamartaning jagat Gusti kawula Yesus Kristus ingkang mulang kawula ndedonga.
Pasemuan ingkang setyo tuhu ing patunggalipun Gusti, sumangga kita sami mungkasi pangibadah menika kanthi repenipun KPJ 100 kali dosa padha setunggal dumugi 3. Kula mboten badhe nilar. Pasamane ingkang dipun tresnani lan tresnani Gusti sami undur saking papan menika ngelampono gesang peparingipun Gusti kanthi kundelan kenceng wonten ngarsanipun lan nampenono berkahipun.
Pangeran Yahweh maringono berkah dateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yahweh nyunaraken caning wetanipun dateng panjenengan lan maringono sih rahmat. Pangeran Yahweh kersa nungkulaken wetananipun dateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin.